Ora mas, ora mas, aku kapok mas, aku telok mas. Kowe iki piye to kok? Lek ku ngundang kowe iki ket wingi malah iki aku mau neng omahmu. Utang. Goleki ora ketemu malah ngerti-ngerti angrem neng kene. Karepmu iki piye to? Kowe arep ngece aku ngono piye? Kowe ngopo to kok? Rada koplak apa ngopo kok tingkahmu kok ora stabil iki? Wah, jan aku ki durung sempet nyeleke bokong ke acara e, wah. Nyelamur. Kowe iki wis tak kongkon wis patang dino. Ya, tak nai dit nggo tuku magic chair. Magic chair ndi? Ana, ana. Nek jan ra iso tuku, balekke dite engko tak tuku dhewe. Oh, ngaan. Ana, ana. Ming anu stoke magic chair kuwi saiki lagi kosong. Terus sesuk iki wis teko jarene. Wis to tak tukoke wae to. Tenang wae Mas Karso. Kena digugulan mimu. Bakmi, bakmi. Beneran kok tukoni. Kowe duwe-duwe ta? Tukoni kok lho, payeke anget. Payek rasa kacang melenis-melenis lho, gurih. Yakin. Tenan, iki lho. Iki ki rasa urang. Anget demok to. Terus do kepepe bareng marak isih kemripik. Telo. Iye gurih tenan, ambok tok icipi. Nyata. Sampean duwe magic jar mboten? Magic jere ngawur ampun didelok dhisik nek iki wong sang bakmi payek ana magic jar mripate iki piye koplo ora iso ngarani magic jar. Bina, mlaku nguncuk wae. Ngerti ora nek ana piyayi jumeneng nang kene? Kowe iki ra weruh apa etok-etok ra weruh? Rene. Cepet kuwah kluntuh. Napa ta dene? Napa napa? Ora ya wis ngerti to, kene iki dalem priyayi. Liwat kene iki mbok sing sopan. Nyuwun sewu amit-amit. Dingklok. Apa cengelmu ki geganjel linggis ngono piye? Angge mboten. Agene ambok ngrespon apa piye? Senengane kok kaya ngono lho. Lah saiki aku tak takon, kowe iki terus arep nang endi? Tengune dis rontok, ajeng golek PCD ale TV multi sistem. Eh, piye? Piye? Piye mau muni piye? Ajeng golek TV kali
PCD. Ora sembrono lho kowe. Lagi mboten. Atase Pak Bina kok tuku VCD karo TV apa? Multi system. Sistem kuwi edan apa? Ora wangun. Sak kelasmu, kelas Pak Bina kuwi, kuwi wangune ming TV hitam putih wae sik kepyur. Ngono. Rasa umu karo aku. Jeli aku isan. Rame tuh lenggaan dana. Bu sapu. Beneran tuh kan iman. Bakmi, payak, stripping, gitu lempeng. Man. Man. Tukane mah. Kupinge iki digo apa ora? Nuwun Mas Ronto. Oh, monggo Bu Widati. Lah, ya Ronto pun mangsul dereng. Wah, dereng menika kula kok njuk mboten sekeca kali panjenengan lah. Wong salawangsul mriki mboten nate kepanggih niku. Ayo wis tak anteni mawon. Anti bang mundar-mandir kula. Aneng jerong tani kok neng jopo. Anu mawon bu. Anu anu bu langgung saya. Aduh, biye ya. Anu ngelebet niku teng besasi ibu. Langgung saya penjenengan ngentosi teng lincak gawe rika lho. Isis bu. Neng lincak. Nggih isis. Ya wis. Nggih. Tarono wis. Lah rak ngoten. Wah, nek Bu Igati nang jero karo aku, yuk konangan bojoku. Gawat kuwi. Mesti dibaten to. Nang pawon kok berduaan. Iso aku kok bengi ping diungkuri. Wong lincake men mboten nenten kok niku lincak lho. Napa nggih to, Bu? Aku lho niku tak mlebu mawon, berantakan iki ora apa-apa kok. Wah. Wah. Wis kan. Wah, iso entuk gelungan tenan iki engko. Nesu ta. Ora tok tukoni iki ora masalah. Ora dadi sebab. Ning ora sah nganggo menteleng. Ora sah nganggo nesu. Pemangsamu. Lah apa nek aku dalimuk iki ora iso nesu apa? Wis ora tuku menteleng ora ngerti perkarane. Ganggu kowe kok, Man. Wah, jen. Ayo, saya ingin gini, Man.
piye kegiatan PKK kuwi. Pak. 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 Tolong Pak iki ngedame, Pak. Aku ki arep bungi gratis lak arep nang sulangone bubina ya, Pak. Tolong ya, Pak ya. Ya. Nggih, nggih. Oke ya, Pak. Ya, ya. Ya ora. Ora urunga sing rekoso ra aku to. Nek mau lincak kidul omah kuwi ana. Kuwi gati sengara lho, lingguh pawon ngono. Dadi aku ra rekoso to. Oh, alah. Ming arep leren kok ya ora iso. Yo, lho, Mas Adit ngendika napa kali Den Baguse ngarso? Kula mboten ngomong apa-apa, Ning. Ning mau ditakoni nggih. Kula jawab ajeng golek PCD oleh Den Ngarso Rudi Slonto. Wah, kudune Mas Adit mboten ngendika kaya ngoten niku. Wah, mesti repot lho mangke Den Baguse ngarso mesti duka. Nika niku sek nyenyengit ngoten lho. Kesenggol si Timur ngampleng ya nih kawan. Wah, jangan cilok kok tenang. Wah, yes. Tapi pun Serahan Santo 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 Lana Santo Lana Ketua Serahan Sadit niku wau ngendika pripun kali Den Baguse ngarso kok nututi jur bengak-bengok kaya sapi ngelih nika kaya ngoten nika aku lho mboten ngomong-ngomong apa ya aku lho ming ngendika nek kula ajeng pados spesi dikare disronto e Ronto lho Ronto anen kudune sampeyan ora kaya ngono kuwi sakniki apike Mas Sadit kundur napa ndelik riye iya Den Baguse ngarso mriki Ronto Ini laporan aja sama. Kamu pi kantor. Niki sing pas halaman 14 ini. Niki sing gawe yuto lho nggih. Nek miturut kula niku nggih. Sekretaris sing sae kali. Sekecon niki mboten ngeten niki coba ning niki nek miturut kula niku halaman 14 niku lho. Nggih niki. Niki Pak. Niku mengenai laporan administrasi ibu-ibu PKK dusun niki. Nggih, sing ajeng dirembak siang niki. Lah klebet niku lho soal anu konsumtif ibu-ibu dusun riki niki sing pun melanda dusun riki niki lho. Niku lak perlu dirembak to. Nggih, penting niku. Penting. Nggih niku. Nggih. Malah sinten ngertos lho bapak-bapak niku pun do konsumtif liyen mangane ibu-ibu. Nggih to? Aduh, ibu-ibu meneh. Wah. Aki. Mangga, Bu. Abina kelan pun. Abina. Mangga, tidak lepet, Mangga. Mangga. Nyuwun sewu, Pak Bina. Napa ibu-ibu no sampun sami rawuh? Oh, sampun. Malah wonten pawon ngrencangi ibunipun lari. Oh, monggo tindak mlebet. Kula badhe idul mriku rumiyin. Monggo. Becu. Bina niku sakjane tak cenges. Oh, iki sinan nggih, iki sinan. Preso wonten ibu-ibu ngoten. Kedelok nggih. Oke. Lah ibu-ibu PKK mau ndi? Awong bar dampiak-dampiak do tindak kok njur menggok ra ketok do ngilang.
ngar tak tawani sapu po sulak po peyek gorengan yo anget-anget kok. Aladene lek dadi ibu-ibu PKK. Ibu PKK kok omel. Sapu. Ya iki anakku tak marani bakal. Pundhuti Pak Bina. Peyeke anget, ceripinge anget tipis-tipis. Kemremes. Niki lek peyeke kacange mlingsi-mlingsi mendisil-mendisil lah. Pak Bina. Ket mau aku rais somong toh. Mek aku ki lagi judet. Mbok dipahami kejudutanku iki. Hah? Kae. Ibu-ibu PKK klebu Yusronto. Do sibuk karo Bu Wigati. Do dandan menor macak jedit. Endi? Endi? Naroke bojoku po? Ngajak bojoku po? Rak. Nemu sik jeneng PKKwe bojoku kerpelu. Mangsane. Wis jan. Aduh. Ada. Mau wis ngece. Aku omong ora duwe magic jar tok arane gaya util saiki kowe wani asis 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 heh tok padake apa aku lemut heeh ora sanang suli ayo ngadeg ngadeg ayo ngadeg ha rasa mesem-mesem. Aku ini lagi wegah diem-yemi. Percuma. Apa nek? Kowe mesam-mesam ki yo ketok manis ngono apa? Lambemu ki nek mung karo lambe pedet wae, manis lambe pedet ngerti. Saiki sing penting kowe saguh ora nderekke aku. Tuku VCD sing anyar, sing larang apik. Tur tokone padha karo sing dituku anake Pak Bina kuwi. Aku e jermeng dinyak-nyak bayi wingi sore. Nuwun sewu Den Bagus. Lah pun kagungan video komplit kok tesih ajeng mundut PCD to Den Bagus. Duwe ro tuku ra beda urusane to. Tur ora urusanku to. Lah kok konokmu melu miwir iki apa? Apa kowe sengaja? Arep mirang-mirangi aku ah. Ha. Gawe wirangku nganggo cara Adit kon melehke aku. Kongkonan Adit kon mirang-mirangi aku, ngono. Oh, mboten, mboten sing bagus. Kula niku mboten kengkenan Mas Adit kan mirang-mirangi panjenengan niku mboten. Kali malih mboten wonten kaitane kok kali rencanane Mas Adit niku. Sorry, Dik. Dik, sorry nggih. Wah, rencananya gak cendele aneh, wedi ten kupu. Sampian kok malah mangan bakmi nih sampian dhewe toh. Niku rak dagangan toh yuk. Sak arepku to wong iki dadakku dhewe, daganganku dhewe. Sing kula ya aku sing ngadol aku. Sampeyan iki iki urusane apa to? Omong-omong. Enten danane niku. Enten niku. Jenenge niku dana pembangunan desa utawi kelurahan. Lah gedene niku 10 juta ya Yusronto. 10 juta. Kathah. Nah nggih kathah to niku. Nah, 10 yuto niku mengke dibagi. Sing 8 yuto niku dingge dana pemerintahan desa utawi kelurahan. Nggih. Nggih to. Umpamine nek ajeng dandani gendeng bocor, nggih to. Rusak. Nggih gendenge kelurahan, nggih to Yusronto. Niku saged nggih dana niku wau. Nggih. Terus umpamane ajeng dingge pembelian alat tulis kantor.
Tone, niku sing 8 yuta. Kali nek umpamane aja nggih kursus-kursus aparat desa nggih kenging. Dinge ningkatke SDM nika lho jarene, sumber daya manusia ben berkualitas. Niki ra abate reformasi to. Nah, niku perlu ditingkatke kualitase. Nah, terus sing 2 yuta nggih to? 2 yuta niku dinge awake dhewe PKK. Nah, kangge modal asal mboten niku, Bu. Modal kalau warungan niku lho. Jenengan niku nek tambah modal kok dhisik dhewe lho. Mboten angsal niku. Mboten angsal. Kali yuto niku mengke dingge umpamine nggih jenengan ajeng anake kursus-kursus ngen kegiatan PKK niku. Saged niku. Terus pokoknya intine niku mboten angsal dingge modal kali nggih kegiatan fisik. Oh, nah, mengke anak dan remaja niku nggih dadi sasarane saking dana 2 yuto niku. Nah, saya to niku. Nah, terus nek sing wong ngrembug bab niku wong napa? Sing nggih niku ketoke perlu niku kudu dirembuk niku. Nggih niku. Ayo. War mlayu ning ndi kowe? Nek mlayu berarti wis rajantan kowe. Jera. Kula nggih mboten ajeng teng pundi-pundi kok. Kula cen ajeng teng mriki kok. Ampun diwangsuli mendel mawon Mas Adit. Ampun wani kalih wong tuwa. Ha. Wong tuwa niku batang sak umpamane ning Malati. Piye? Kula nggih mboten ajeng maneni kok, kula mung jawab. Kok anggere liwat ning nggone aku kok mesti ngomongke soal VCD. Ayo. Kurang berarti mung arep ngece aku to kowe. Iya ra? Ha pripun, Om? Amben liwat kula dicegat. Ha kaya dina minggu nika kula kene tumbas ibu, tumbas manajer, dicegat, diancam. Agar keten nggih, kula apusi mawon. Dadi kaya iki ngomongke soal tuku VCD. Iki dalam rangka napuk pasuryanku ngono to. Ndodok jajaku ngobok-obok wetengku dan seterusnya ngono to. Ora urus iki. Lah sakniki niku pripun to Pak Bina? Lah wong-wong niku sing wong gede-gede niku to. Do nggunakke aji mumpung. Mumpung ana ndurle ngecakke sak karepe dhewe nganti orang oman-omani kanca-kancane. Oke to Mas sing wong dhuwur niku terus yo lara sekrup niku. Semper lho. Setruk. Setruk ora sing digodhak wet kae. To. Setruk. Sekrup sing go ngencengke apa-apa kae sekrup. Lah wis ngalah. Lara niku lho darah dhuwur tinggi niku lho. Lah iku jenenge setruk. Nah, semper. Iku jenenge ora ora ngomane-mane kancane. Nek saiki jenenge stres. Nah. Njur apa semper. Semper. Tangga kula aku semper separo. Nah. Ah nggih bener nggih. Ngoten niku jeneng. Mongkon sak niki nek adeng semeleh. Wedi nek ora keduman. Mungkin nek ora keduman jur ming bengak-bengok. Ngewoke. Eh bengak-bengok ora ndelok papan nggo papan. Nah. Tak ngon gone bengok-bengok. Nah, bengak-bengok. Wonten wae cang yo. Wonten. Nang pon bar kula nggo ngombe apa-apa ta? Resik kok kula ora menggo kok Mas. Ora lho. Nggak. Kebak mboten? Tasah. Ben. Kalih nganu Pak Bina. Kula niku ambak-ambak ya wis sibuk jane. Ning kula kepengin dadi wong sibuk sing kaya Bu Bina niku lho. Melu ibu-ibu PKK sing sok irate tindak sore niku lho. Arisan, rembug kampung barang ngoten niku lho. Iso. Aku iki dudu pengurus PKK e. Lho sampean ngendika karo Bu Bina rak ya enja to. Jajanan sing konsep iki kan gak bisa ngono. Apa bos dituku? Bu pamer. Anake ayo terus. Tapi sini monggo. Wajih. Badhek tidak putih. Monggo temannya Pak Narso. Pak Narso. Monggo, monggo. Monggo naik dan datang ke sarang. Matur nuwun, monggo. Monggo.
kok sedikit gue kok adang meletak sih karena mau biyes masalah apa meletak ini lo pun terus terang kali yang ngarso tau nek keluar ini gue kayak masalah ini masalah apa meletak lo masalah itu udah merampok apa iya mau nipi bu, lambe mau nipi kok napok selop atau napok tenang lo cepet bisa kan tapi ini mumpung anak bisa ngarso lagi tak bina ya pak Lamet Pak Bina, jenengan gadah magic chair, anu nek jenengan gadah, kulo tumbase, lawasan kembo tema pon apa pun, regane manut Pak Bina, ribon, nengge niku, duwite mboten sak niki, soale kulo lagi kepepet ya Pak. Lah terus terang niki kula dikongkon kalih Mas Ngarso tumbas magic jar ning duwite sek kula betahke. Nggih Pak Bina nggih. Pun saniki kula pun terus terang kalih Pak Bina. Kula suwun saniki Pak Bina nggih terus terang kalih kula. Nggih Pak nggih. Pak. Duwe magic jar. Ini neng omah turun aku urusannya bojoku rata dol soalnya aku butuh turun urusan duit karo Kang Ngarso kira urusanmu toh itu urusanku toh kok melibatkan aku lo aku ngano beres ke anu ini apa urusanmu karo Kang Ngarso juru tuku magic chair ini neng toko jongkonku tak butuh ke soalnya ya sudah ya mbah biar carane abang gue ini koplo wak apa surek ruwet kok digawe ruwet koplo ya gue ini anak aku orang aku ini ambak-ambak melarat kecampuran bodoh ini gak ada ruwet orang bisa tak udari dewe jaluk tulung karo sopo sing iso ngudari ngono kok wis brengosen gentleman mako koplo peko ra iso apa-apa rapu ala sepi mentah ya rapu anget-anget bakmi payak tripeng Pak Bina met nggih Pak Bina kulo njaluk tulung nggih Pak Bina nggih. Apa? Lha niku ket wingi muk dinosoni bojo kula terus. Mergo bojo kula niku kepengin sibuk Pak Bina. Kepengin melu PKK diusahake nggih Pak Bina.